Ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Wajah kamu kok empuk sekali toh? Empuk toh, suwirang ini toh. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho, buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramlo kuwi. Itu loh semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyaknya Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya. Yo gini Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Dewa Tresno, Mas. Oke. Latala. Iki ana pawongan bagus, jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya, kepara nyata. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang arep dagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik bisane. Aku Herwati. Oh, buta heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae.
Ayo, maju. Hei. Ayo Heruwati melu. Ya ampun, bagus bagus. Mas Akbar. Ngopo? Jan-jane aku ora arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, kuwi lho. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Iya. Gila nih. Sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Wis bar iki. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesake kok iki mau. Ngesake. Oh, lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas. Ya Jal. Aja kleru benike. Ora. Lah ya ta. Lah, pinter Aku nek nyepot. nali no angel, nek engko nyepot tok iki lho. Tuh mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa ngajarin? Ben diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Lah. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tadi tuh apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. warai. Oh, koprol, teknik Ya, koprol. kayak gitu. coba. Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Bisa wik.
Ya bisa muter gitu gimana dong diajarin Gini ya. Petroke ngalese, Bagongnya ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayak. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku mau lihat dong. Kalau pertama itu permainan jari Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan? Oh ada lah ini gunungan. Lah pokoknya dia sipok to, Dok? Ya. Coba. Ini permainan jari. Nah, ini dimbat. Embat. Dimbat maksudnya diukur. Engko kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, puterkan saja, koprolkan saja. Tek, sret. Wow. Tek, sret. Wow. Tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Kayak suara ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. Coba. Tak koprolkan ya. Ya. 1, 2, 3. Wow. Tepuk tangan, Neha. Ayo koprol, Dok. Biasa itu. Biasa itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu mete. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu gak usah iri dan dengki deh. Kok ngomong-ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini tuh teknik edukasi wayang. Ya iya, wong kan ya iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh ngerembug kok. wayang. Aku yang ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Angga. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo. Nggak enak aku Cemplon. Ora to. Kuyai kakung Serepek dulu mosok gak enek getaran serepek. blas to Mas Dawi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang akbar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas teh. Menepi golek sing Masuk sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku ki semelang loh. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI Tinggal loh, dibilang AI. AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Eh. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Loh, lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena pulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. napa-napa. aku mau ki nembang yo. Nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Mbak Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok sing. Lah iya toh. Wah, Piai kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene ku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Putri cantik ya. Apa? Apa? Aku mari gunti ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Banyuwangi. Gelang alit, gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Ya. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go. Coba kayak ngapa? Yo. Hey. Astagfirullah Indonesia.
sirana bikangenan ngasih Hey. Mbak Elisa kali Mas Gareng. Nggih, nggih. Anu mboten kraos sampun jam 3. Leres. Gitu. Kula wau pun ngucap isih 3 lakon. Gitu. Nggih, leres. Nami ceritane di gedhong nggih saged ning mboten pantes, mboten ilok. Nggih. Gitu. Ingkang baku Mbak Elisa ndonga napa, Mas Gareng ndonga napa. Monggo. Oke, ngaturaken pantungnya buat Mbak Sahra yang jelas. Iya, Semoga betul. Mbak Sahra di sana tetap sehat, panjang usia, tetap berbudaya dan tetap mencintai terutama wayang kulit sebagai generasi muda. Mungkin-mungkin dados berkah kantor panjenengan Mbak Sahra. Mas Gareng. Semanten ugi kula namung saged nderek memuji mugi Mbak Zahra pinaringan panjang yuswa tentunipun saged to njunjung harkat martabating keluarga Iya. dadi pahlawan Devisa yang selalu membanggakan untuk bangsa dan negara. Mbak Elisa Mas Gareng, Ya, tuku Bu. tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Lepat kula nyuwun pangapunten Mas Ah, Dan. salaman Mbak Matur Elisa. sembah Oke, nuwun. terima kasih nggih. Heeh. Oke, ya sewang-sewangan aku koyo ngopo babare lakon ayo. Sampai jumpa ya, Nok. Angin namidit milir. Yuwang suksmana mangadi linuwih payungana marang Kunti Talibrata sumrambahe marang anak-anakku para Pandhawa ngger Dwija kang Kabrata Sena Permadi pinten kang sarta tansen ingkang angka sepisan ayo tak dherekake ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang Maha Kawekas dene ngantiri palungguhan iki aku kelawan kowe kabeh isih ginanjar kawilujengan Bagas kang sarta waras nuning nggih mangestaken dawuh Kanjeng Ibu Kunti ibuku mangestake dawuh sumurupa yonggir dina iki pun ibu lan jeneng sira kabeh supaya mapan ana ing bale sigala-gala kudu gedhekake rasa kaprayitnan lan pengati-ati senadyan para kadang-kadangmu Kurawa bakal mbalekake separone negara Ngastina marang kowe. Negara Ngastina kuwi tinggalane wong tuamu kang wis nyuwarga. Aja kok jagak-jagakake banget.